kawula supados ngijabaken purunipun anggota RT kalih ingkang termasuk dipun mandhegani kalian Bapak RT kali menika dipasang sinten menika muri-muri padatan nyilemaken taun ingkang sampun silem lajeng nanggalaken taun ingkang sampun tanggal sepindah menika Masehi sajeng kaliyan Ibu 19 lajeng hijrah 1000 sekawan atus sekawan dosunggal dene ingkang kasih 4 taun Jawi 1100 sesuai dipun kempyongaken lajeng wigatosipun para anggota RT kalian menika memetri sepindah dumateng among tani pedagang menapa kemawon ingkang sumumpaking ing bumi samenika sawektipun ritualaken mugi saged nambah taun ngajeng ing badhesipun silemaken menika taun wau menika sampun tanggal ing ngajeng mesinipun lajeng nanggalaken taun Cimahir sedaya wau dipun suwun wigatosanipun supados murabi sedaya putra wayah ingkang kelenggah wonten arep sakalih saged mangi wijeng tanpa manggih halangan suwun padene padatan menika ming uri-uri sepindah sekursus diulam sait rasa abengipun perlu kangge sas bekas banteng kanjeng Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam sakarwa putra sekapatipun sekawan Bakar Umar Utsman lawan kali terus dumateng wayahipun kasan pusenten Islam sampun dipunpeti barokah unjuk dumateng Gusti Allah Taala kaping kalih murabi dumateng kawilisanipun para anggota asal kalih jenengan swansi mari tasih ngabekti dumateng kramatipun sedaya ingkang pilenggah wonten asal kalih saking kakung saking putri ingkang kepingkang saged dipun suwaken dipun gayuh supados murabi dumateng panyunipun sedaya anggota RTKI yang menika saged nguruli padatan siap bulan surat duka sinten menapa ajeng diwontenaken wijingan sapasipun wilujengan menika saged kesari kebukti kedah trima kalian ingkang kuwaos dan ingkang sawang semali ngabekti dumateng dinten pitu rangep gangsal buku tigang dosa sasura pangulu kiblat papat kang wonten ingkang sinanging bumi sinasa sinten ingkang mawon ajeng mboten kanging mencong saking kiblat sedaya menika ngangge dinten ngangge tanggal wonten taun wonten itu kula serahaken mbok mangkala diselisih ming lajeng sakajeng kula piyambak ning mboten kula ming nguri-uri sing wonten lantas sedaya dipun nigatosaken nyuwun kawilujenganipun para kramat ingkang bubah kawah dusun triman ingkang sumel gapunten luwung panjang wonten sidamukti usai wonten sawuluh tetiga wau dipun suwun barokahipun dene lepatipun sedaya anggota RT kalih anggenipun nguri-uri lepatipun sampun saged berkat wadah kayu wijeng wilujeng menapa ingkang dadosipun dene ingkang sawanti malih ngapesi dumateng Siti Toya Wandi kirane ngriki ingkang dipun lenggahi kalian RT kalih dene pilih wonten kramat ingkang kesampar kesandung selipet ingkang tansah boten dipun saged kasat mlikat kalian rewangipun RT nomor kalih Bapak RT sak kulawargi nyuwun ageng pamuntun ing ajeng saged dipun paringi pamuntun ingkang sawen semane kula ngaturaken dumateng para nabi para wali para godo supados naksanan ingkang dados perunipun anggota RT nomor kalih ingkang wonten kelasanipun sederek wajan dan ingkang terakhir menika rukunipun tumbung kuat kula kangge ngabekti dumateng luhur Kanjeng Nabi Adam sing wis sapriking wajib dipun muni samunipun lajeng dipektri saha dipun sarakaken tiap wonten wijan dipun sebut-sebut training para anggota RT ing ajeng saweg memestri dumateng menapa ingkang dipun saged kasemadan tujuanipun para anggota RT ingkang saweg pramila sekap semanten atur pinuwun derek RT kali ingkang lewat kula sumawon para sedherek kawula aturi sening nggih.